maruta gegancakam tepasirna sinapu dening soroting Diwangsaya kang ngedeng manjel tengahe hawa banter wis nempuh nagari ing giri Bathok ya nagari Prajantaka gedhe pangaribawani Praja Prajantaka karana wis undang kawula lamun ing ngono nyekti negarane buta Lasitata kang jumeneng Narendra wenang nepang budi-bunane wong sak negara jejuluk Prabu Kama Kemarung buta sak gunung gedhe netra mencara kaya siwa barong trema gimbal den remo dalmadul tumupanging pamidanan kanat liwatiri Korembiak candrane kaya sang Diwangkala ingkang arsa nglebur jagat panggane sinokaseden luwih awujud jalu kang ijil saksawa slaning balung muwadhat jebol pangwikane tukul rong depa lamun Prabu Kala Kemarung kurda jaluwi lembut dadi 7,5 depa dawane kandhane sing crita mbuh nyatane nalika semono Sang Hyang Sindra kadhep pratane warung Panata nenggi pepatih Prajantaka nenggi punika sang patih Nindya Mantri kekasih kala muka kinambi abdi kinasih nenggih tumenggung jayeng panggon tan supe abdi kinasih Sang Hyang Sindra nenggih Kyai Lurah Togog miwah Trembilung Sarata ing Jawi ketinggal pasibane para buta pating gereng pating gero candraning nganti kaya macan sewu mungguhe kerangkelan